Kira-kira aku nyilih nggone Maktar enek apa ora iki kok. Kira beras belas ya aku duwe ra duwe. Jajal lah. Nek menawa wong duwe. Nek menawa wong ning omah. Tapi kok tutupan lawange. Nek gak yo. Nek menawa nek rek. Iya tapi sungkan sebenarnya lah. Maktar. Apa mbak? Arep nyilih duit enek to mak, tak tuku beras Kalau aku dia repot ngene iki yo anakku yo masak, jagane anakku. Aku urip belanja anakku, wis sepurane sing akeh yo. Jajal ngene Mbak Siti kono, PM iki duwe, kemarin kok kene wonge. Kalau wonge di omah ke lho. Soalnya mau lewat kono mah tutupan ya. Coba saiki sama rono ae. Ya wis ngono. Ya wis mak matur suwun nggih. Kadungane entuk. Aneh lah, nek menawa wong wis ning omah, ki mau ya kayak Mbak Siti omahe tutupan pisan. Bah, nyapone kae. Rene kae. Kok bingung lho. Nang gelumpangan sing kaya dibayar. Sumpek aku. Ya kae kok ya pas wong ning omah muga ini lah. Asline aku. Mbak Siti, Kenapa? aku mau morono sampean tutupan. Enak apa? Arep nyilih duit. Enek to. Sing kae winginane rukuk balene kok. Yo menelek apa jenenge aku wis duwe duit tak balekno paling yo Sabtu lah gak minggu yo. Piro butuhmu? Ya 20 lah kakek tadi beras karo tempe apa tahu kok. 11 apa dino Sabtu apa minggu tak balik. Tulisnya. Kene kok tapi cuma ngomong lah. Nanya ora usah aku tau. Tenan lho yo. Yo Kak. Kak. Wis matur suwun lah. Oh iya. Tante tae sing utang yen arep didayar saiki cilik nah. Kan dia sama iki lah. Tuku beras. Ya kene lah saya udan. Yo. Walah, kan udan yo nekat. Lah yo tuku beras iki mau ning kono. Yo yang ngenteni terang. Iki ngono mah kok yo untung, regane murah lho sak kilo. Piro? 13.500. Wah, apik jan. Iki mah aku tuku 5 kilo. Iki tunggal aku tak tuku ngenane punel sebone. Lho domongi sepudel pol iki enak iki. Heeh. Aku meneh campurane siketane. Enak. Mosok? Iya. Oh ya ampun enak itu. Ya kok ya udan to. Tapi aku tuku kan mbak 50 to. Lha kok tuku beras wonge? Lah wong mari milik aku lho, wong mari milik kok dibaleni saiki milik nai. Tak ketemu to? Gak iya. Terus apa wong mau? Pak Tuman wongku yo. Nyilah duit sing pingine yo ngono nyilih duit aku. Jare 15 gak tuku bensin kaya apa. Iki lho ya ora aku jajah gak tak tagih. Aku yo meneng ae lho. Karena tiket niki rusak nih. Nyilih piro nih sampean? Ki 20 sing ngenane 50. Ya Allah, urung balik nih. Urung lah kuwi katene naki ram kalau to. Lah iya. Tapi dari pengertian ngono pada gaene. Wes anten piye yo? Lek wis wong biasane utang terus bayare angel wis ngono kuwi. Iya, ternyata Tapi yo ada yang ngesani to? Yo yo sakne kok tapi kono gak ngerti ae. Ajak itu lho yo nek utang aku yo kono. Oh santai tenang, gampang musafahan. Yo aman. Kembali dhewe lho. Oh. Wis, aku tak mulai selak malah udan deres iki kok. Yo wis, Wis ngono yo. Tenang aja, tetep apa lho. Iya aman wis. Oh suwun. Ya.